ucu arep ucu. Yang lurus mulut. Bikin. Ini ucu. Iki dilurus ning ngene. Nah. Terus tekok meneh. Iki pojok kene. Karo kene. Seluruh pucuk arep benar. Tuh. Ini dalam ngisor, ngisor tadi. Dan kayak nak lagi lurus nih. Terus dibuka. Terus ini kan kayak garisnya gini lembut. Gede. Tekuk ini. Aja runu. Iki lho kan iki nek garis sewa sana iki lho. Iki nek garis iki. Iki nek kok rene. Rene. Nah, nah teko. Lah kene juga satu E. Kaya kuwi. Iki ya sing padha no. Kayak iki jarake sak menit tok. Nah, sak menit juga. Berkembang juncit. Nah, terus nek wis dibalik. Balik ini. Kene garis iki. Nah, ditekuk. Kene pucuk ngene lho. Pucuk kuwi. Nggih. Ini lho. Kita kok ini. Kira pucuk ini tekuk rene. Aja dodo kok. Tak menewai nang ini, cuma lebih, tak melebihi ya kancane kok ya ora nek ngene. Satu eh bagian ini. Nah, iki sing padha rene. Mau sing ngono kuwi sing iki. Ya mau berarti ora pede iki. Sing padha. Iki karo kene ketemu lho, Bu. Nah. Wes. Iki dadi bungane. Saiki gawe godhonge. Cetan. Iki padha gak mau ditekuk pucuk arep pucuk. Sing lurus pucuk arep pucuk Nah, oh, pinter. Dibuka. Terus iki dingin nek iki. Kan iki kira iki. Kira ne. Iki pucuk. Iki pucuk ini oh betul. Betul nah ini. Saya aja dikeseret. Iki sing lurus. Iki lurus karo kene iki. Kakek disret. Nah. Lah kono sebelah ya. Hah? Ya iya bener. Ya ya iki pucuk ngene juga. Heeh, betul. Iki pucuk. Pucuk ngene dadi ne. Nah. Saya lho cuci saya. Iki dilurus ning ngene lho. Iki lembut. Terus. Nek wis balik ini orat balik ini nung ini sentian kini senti teko ini yo kini kita wasan aku ini eh kena pucuk nae ini di pucuk nae ini lo ya betul pucuk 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 ini nih Desek iki rupuce iki no. Ya rupuce aja di tekok desek. Satu e. Pucuk ne. Tante ni. Ya kok iku. Iki aja di ngenek-nek iki lho.
salah lah ini kini. Kimucok ini lembut. Yeah. Mucok. Ini tekok nah rene. Ini. Siwa sana bu sik. Kan iki mucok. Ditekok nah. Eh pucuk lah, ini rap pucuk ini jenis ini. Ini nak pucuk ke ini loh. Nah pucuk ini satu ini ditekuk juga. Pucuk juga. Betul ni, Nah, betul. Terus, iki kan iki pucuk kene karo kene didadekke siji. Iki dirapi sing ngene. Wis. Pucuk kene karo kene didadekke siji. Ditekuk. Sing padha. Nah. Betul nih. Iki dibenak ning ngene. Terus tekuk ngene. Waduk ngene iki. Ya bener iki kan kira garise. Dari nekuk ngene tok. Wis. Saiki ditarik. Ini jadi. Ah, betul ini tarik. Jadi itu ini penting. Bucuk E. Duduk baik. Oh, betul. Terus ini dibuka. Dibuk nih. Kurang kot. Betul. Kurang gede orang nampol lagi. Ini kita tarik. Ini. Tepuk nanti ini. Kurang gede sih kamu. Kok bilang ke arah. Berat sih. Ini kan tepuknya. Ini sih berhenti mau. Nah. Kira-kira ini. Oke. Lalu apa nih? Aku pengen ini kayu. Nah. Oke, Pak. Patin, Pak.